Para cara ingkang sae kangge ngentasaken warga langit inggih menika jurung tuwing jiwa kewirausahaan ing tataran keluarga. Salah satu tengaling kerido ingkang sampun lumampah ing tengeng masyarakat inggih menika usaha damel kue kacang ingkang katindakaken kaum pawestri saking Gunung Kidul menika. Kupio kangge ngentasaken warga langit mboten namung dados tanggal jawabipun pemerintah ananging ugi warga masyarakat piyambak. Salah satunggal ing klempahan ing satengahing masyarakat ingkang kanthi coro mandiri, kupiyo ngentasaken warga langip, inggih menika lumantar usaha peningkatan pendapatan kesejahteraan keluarga. Kan tindamel usaha piyambak mekaten dados pejuang tumrap diri pribadi, dalah saged ngripto lapangan pakaryan dumadeng ngasanes. Lumantar asiling produk ingkang karipto, wusananipun saged niklaken garajaning keluarga. Bab ingkang mekaten menika ingkang sampun katindakaken dening kaum pawestri ing padukuan Kalangbangi Wetan, Kalurahan Ngeposari, Kapanewon Semanu, Gunung Kidul. Salah setunggal produk ingkang dipun damel dening kaum pawestri ing laladan Kalangbangi Wetan inggih menika kue kacang. Kue kacang ingkang salajengipun dipun sukani merek dagang Sabila menika, dipun damel saking bahan-bahan arupi kacang tanah, glebung triku, tigan, gendis alus. Sarem lisah sayur sarta pewarna makanan. Lumantar dipun olah kados mekaten menika ing panganggah ugi saged nikelaken bobot ...ergi kacang brol asiling panen ingkang kadang kala reginipun anjlok. Sinau usaha menika nembe kawiwitan selunggal tahunan... kanyata ugi sampun kathah menipun. Kacawi dipun pekenaken lumantar online ugi sampun dipun pasok ing peken munggi lan ponjong ing Gunung Kidul. Kue kacang menika kacawiti pun sate setunggal izinan kanti pengauspito ngatus sekat rupiah, ugiti pun sadi, kemasan inggang sal iji kanti regi sewu wulungatus Kue kacang damelani pun kaum pawestri saking kalang banggiwitan meniko sekatan inggo setunggal wulan. Mekaten, palaporanipun warga masyarakat.